lagi bareng Lik Liwon yang pagarlap pos channel. Polres pagarlap isih nunggu hasil visum Fikri lan Jumadi. Kanggo ngerteni luka-luka jopo apa wae sing ana ning awak loro pendaki tersebut. Ojo nene di iki luwatane. Monggo. Kapolres Pagarlap AKBP Doli Kumara lewat Kasat Reskrim Ibtu Abjad Yulisa Harasanjang. Jasad rong pendaki sing tewas ning kawah Merapi Tempo mung diajokke pemeriksaan jopo alias visum. Awake dhewe isih nunggu hasil visum saka pihak dokter RSUD Besema. Menawa hasil visum cukup, loro mayat pendaki ora perlu ditindakake pemeriksaan jero alias otopsi. Terang Acep Joko Walio Pagarlap Pos Channel.